salam seni dan budaya. Kita song-song sama-sama kebersamaan sang pelopor Jarnan Dangdut Kreasi Turangga Safitri Putra. Yang jelas untuk kebersamaan Turangga Safitri Putra selain tampilkan jogetan jaranan, nanti juga dihiasi dengan kebersamaan tembang-tembang dangdut dan juga tembang-tembang campur sari. Untuk sesaat yuk kita dengarkan tampilan tembang-tembang campur sari duluan. Terima kasih teman-teman YouTuber. Kita ketemu lagi malam ini. Sehat kan ya? Alhamdulillah. Mantap bro. Sip. Satu nomor tembang campur sari. Yang satu ini juga viral di masanya. Alhamdulillah. Nyambut gawe awak saya seneng atine parine lemu-lemu palawija lan uga sawarnane ini yang dulunya mengambil latar belakang pesanggrahan Argowilis Tulungagung. Panyunku tina bena saking sambeka lestari widodo sayo rukun rame-rame gotong royong dan dadi semboyane tane tumrap guru tumrap nagarane Sugeng rawuh kagem panjenengan ingkang sameneika nembe kemawon rawuh sugeng dalu salam seni lan budaya. Joko Kepo pimpinan Turangga Safitri Putra, selamat malam. Nyambut gawe awak saya seneng
sarwa guru tumrap negarane setunggal tembang kagem panjenengan sedaya sinambi ngrantu anggenipun rampunge paes kanca-kanca. Ayo Mas Silvi dilanjut. Apa kowe ra
Awas perhatian para penonton semuanya. Coba tengok ke atas ya. Di atas sana terlihat adanya kabel aliran listrik ya dari PLN yang tampaknya sekarang mulai bercahaya. Kabel ya, kabel PLN tuh. Segala medatan para warga wonten ing alun-alun dan sekitarnya. Halo, Jos, sip. Yen kelingan lelakonku jamane putri grapya alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manise nanging tuwa ora bisa urip bebarengan. Tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot tok lali cakepan to. Lali bekicot dadi kresengan. Siap. Nggih. Kula tenggo lho nggih. Ya sapa ngerti dirirong bungkus. Cik Lis, informasinipun kirang pinten? Tunggal. Lanjut. Mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane nanging aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Ini aku joget piye? Aku joget piye? Kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grafia alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune wong sinau bebarengan suwe aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng
manise nanging cuwa ora bisa urip bebarengan tetap tresno lahir batin manut ngoten nggih saya ponge ra dimanut ngoten nggih dapat ngene tak ngoten nggih oh ya dagelan itu dalam ono informasi siap dan ya sudah agar tidak terjadi adanya kemacetan iya terutama membuat para pengunjung semuanya nggih yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri ke kiri atau ke barat ya karena sesuai dengan yang kita ketahui jalan ini adalah satu arah bener ya yuk ngoten nggih monggo kagem pro pamirsa supados boten macet nggih dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul supados menggok ngiri utawi ngilen nggih para pamirsa ingkang sampun lelampah menika jenengan menggok ngiri nggih mangke nek jenengan Raden Desel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih ya krengsengan kecot karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya betul lanjut tuh jalaran pepisan dipeksa ngomong-ngomong wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise makasih aku seneng yoga nek manut karo sing nyanyi